lagu sing tak tunggu. Kowe aja neng tawang mangu, neng tawang mangu nganti lingsir serengeng ini. Ono kini aku nunggu kowe. Adap sini, adap sini. Adi SMS Rambang. Gopo. Wah, ya wes ya. Siap? Agak gini? Bungkus sedikit lagi. Oh. Piye to? Lan jogete ngono. Ning TikTok ngono. Oh, ngono sih. Ini ya. Kurang entuk sak tek berarti sak mene. Sak mene. Sampeyan andok andok rene to. Nah, sak mene, sak mene. Sak mene ya. Pas ki ya. Iya to. Duh. Nolak kok iso yo wes. Ya wes iki Madurono ayo. Kayak aku ya. Terus terus ayo. Terus ayo. Nah, pas ayo. Waleh aku. Piye? Gua koyo mentok. Mentok kok sampeyan gedene kaya ya no. Eh siap ya. Tangannya ini. Eh kok Titanic ya. Titanic. Titanic. Wow. Becak kan ganteng yang ini anaknya sopa. Aku gemes sama modelnya becak ya. Canda lucu. Ya lucu deh. Gemesin. Lah demek saite lo sayang. Duh. Mesin. Mangane apa ta, Dik? Loh. Kok dedek iki lho? Oh, yes. Siap ya. Ayo, ada mesin. Tengen dia. Ayo. Sik mancing. Nana jancane. Jancane kowe ning endi? Kelangkahmu. Oh,
Ya, Pak, susah. Terima
kuasa lan yo dhewe. Ora ngono nek nang HP nang nang kabeh yo ngono. Enggak rasa ngono. Ora ngono. HP yo ngono kanan. Tapi kuwi pas ora kok kanan. Mas iki mung bisa kok yo. Apa sih dia kalau tak kenal? Ini pasal berapa? Apa lagi?
Ya, aku jadi. Ya, aku jadi. Tak komen. Tinggalkan sekali.